anu golek kanca yoga sing babak karo kowe nduk. Ya enggak mau, udah mau aku. Lah beda umur kok Pak. Lah iya to. Nik kan baru belasan tahun. Ning kudune wong tuwa iki kalah rasa ning menang cara kudune. Lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok akeh piye carane? Cangkemmu. Lho, maksude ngopeni para-para pesinden lho. Carane piye? Carane ya kuwi Nek mau. ngene aku ra kuat carane piye, Pak? Sikil loro no. Sikil. Maksudnya piye Pak sikil loro? Sikil Kayu loro. kayang no Pak. Ngene. Hei, ora ngono kuwi. Iki mau lak sikil sisir aku, Pak. Yo sikil loro. Oh ya, Nduk. Sikil loro. Nyah. Nyah. Hei,